على النبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أهل النكاح وحرم الصفة. قال الله تعالى في كتابه الكريم وصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. أما بعد. Hadrotal ulama wal kurama, para alim, para kiai, utaminipun panjenenganipun Rama Kiai Haji Duyanto selaku ranting Nahdlatul Ulama Desa Klakah Kasihan ingkang tansah kula takdimaken. Dumateng bapak-bapak pejabat, langkung-langkung bapak kepala desa adalah sak perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Dumateng Syaibul Bait panjenengan Bapak Wagimin dalah Ibu ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pengantin kalih nggih menika Bagus Zulkifli melawan kalian nggih, kalian Dia Kusmaning Ayu Sri Lestari ingkang tansah kula tresnani grup Kosida Modern apa nggih? Jam-jam tok. Grup Kosida jam-jam tok. Duh, ana toke ta ora niki? Jam-jam sak rasan ngoten ya. Nggih, jam-jam ingkang tansah kula tresnani bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat, ansor fatayat, daya jamaah pengajian kang ngadepi jajan kang kula hormati, mboten kesupen adik-adik remaja, putra-putri, santriwan santriwati, santri awan, santri bengi, sehingga ada anak perawan, sehingga hati-hati. Sebab zamane era reformasi, kata putra-putri zaman saat ini do memeti termasuk kelakah mereka ya Allahumma. Na'udzubillah ming. Zaman sekarang banyak wanita berhias diri pakai telanjang dengan senang hati pamerkan badan, katanya itu sudah biasa, katanya itu sudah biasa. Ya Rasulullah salamun alaih, ya Rabbi azamni wa karaji, al-fatayati ratal alamin, ya uhel al-juhdi wal karami, ya uhel al-juhdi. Ngawelatur muji syukur dumateng Allah kanthi ucapan alhamdulillah. Bilih dalu punika kulan panjang daya pinarengan nikmat ingkang kathah sehingga saged bermuajahah sing rawuh lumayan radi kathah termasuk mriku-mriku. Delane pas mboten sarengan Jawa. Alhamdulillah. Mriki pun udan nopo dereng, Bu? Bu. Mriki pun udan nopo dereng? Sampun nggih, seneng diudani nggih. Maksudnya banyu udan, udan itu nopo Jawa ja'a rahmatullah tekane rahmate Gusti Allah. Mugi-mugi kanthi rawuh dalu punika kulan panjang daya
dipun catet dening Allah andadosaken amalan sholihan makbulan amin Allahumma. Salajengipun selawat serta salam mugia kunjuk dumateng jan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang tansah kita ajeng-ajeng kita dherekaken. Anginipun berjuang ngurip-ngurip agami Islam wiwit zaman jaliyah ngantos zaman Islamiyah kanthi pangajap. Mugi-mugi kelolaan panjang dan benjang tansah didaku dados matipun engkang angsal syafaat sehingga saged mlebet wonten swarganipun Allah. Amin Allahumma. Ajaran Islam ngandhake bilih perkawis ingkang saya mereka diawali kanthi doa lan ditutup kanthi doa. Pramila sakderengipun kula matur Bapak mangke nggih mboten kata-kata namung 3 jam dikurangi 2 jam niki. Sing penting kripik gedang, kripik telo, sedhedang dibagi rata. Monggo ndonga kalih kula. Dungane intinipun kulaan panjantung mumpung kempal sampeyan kataipun dunga akan datang pemimpin-pemimpin negara tercinta Republik Indonesia. Sopo pimpinan Indonesia? Mulai presiden ngantos bakul duren, mulai gubernur ngantos tukang cukur, mulai bupati ngantos bakul roti, mulai camat ngantos bakul tomat, mulai lurah ngantos bakul gabah, mulai carik ngantos bakul kok kirik sapa niki? Bakul pitik kok kirik niki. Niki pemimpin-pemimpin Indonesia ditungakake dadi pemimpin-pemimpin ingkang jujur. Insyaallah nak pimpinane jujur dalan klakah kasihan orang berenjal berenjol ya omong Gusti nyuwun panjang umur. Mugia saged kangge bersyukur pinaringan pemimpin engkang jujur nagara aman adil lan makmur. Allahumma sholli ala sallallahu Muhammad. Lho wong NU jape selawat kok ora kompak. Sallallahu Muhammad. Nggih niki NU 100%. Amin Allahumma. Mun kenal kali kula, Pak. Sampun, Bu. Dereng nggih. Kula niki anggota TNI, oh, tentara. Tapi kok diceluk Kiai Haji Abdul Basit. Berarti kula niki kiai nasab, kiai nusub. Napa kiye nasib kira-kira? Lho, kok ora jawab, Pak? Kula niki kiye nasab, nusub napa nasib? Nasib. Lho kok ngenyek kali kula sampean. Ya nasibe celuk kiai alhamdulillah. Kiai kan wonten tiga. Pindah kiai nasab. Sinten kiye nasab? Panjenenganipun Rama Kiai Haji Abdurrahman Wahid almarhum almaghfirah. Gus Dur nasabe keturunane keturunan Ki Yai
Bapakipun Gus Dur, panjenenganipun Rama Kyai Haji Wahid Hasyim. Bapakipun Gus Dur, panjenenganipun Rama Kyai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama tahun pinten wau, Pak? 1926 tahun 26 lahir NU, ijo kuning kenderane NU, gambar jagat simbole NU, bintang songo lambange NU, Ahlus Sunnah ajarane NU, Quran hadis pedomane, ijma qiyas sampurnane NU, madzhab papat imame, tahlilan hadiyae, manakiban wasilae, sholawat berjanji amalia, ziarah kubur opo kok NU niki, ziarah kubur gaweane NU, bapakku NU, ibuku muslimat kok NU sama niki, bapakku NU, ibuku muslimat, kakangku Ansor, mbak yuku Fatayat, tahlilan ben malam jum saben mulai mbetenggowo sholawat kok berukat di sini. Sholatullah salamullah ala tonga rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah, tawasal nabi bismillah. Lah kaping kalih kiai nusuk. Sinten kiai nusuk? Contoh, kula gadah Kang Mas, Pak Bu. Kang Mas kula mondok teng pesantren, ngajine pinter. Lah kiai delok santri kok ngaji pinter, kira-kira seneng napa susah, Bu, Pak? Seneng. Saking senenge bapak kiai, delale bapak kiai nduwe anak wedok, lek anake ireng, kok ireng. Anake wayu. Kang Mas kula dipek mantu dadi mantune kiai. Marang tuwa sedo, Kang Mas kula ngganteni pengasuh pondok pesantren Al Huda Kecamatan Susukan Kabupaten Semarang, termasuk mursyid Thariqah Naqsabandiyah Khalidiyah Kabupaten Semarang. Lah niki kiai nusup, nusup karo marang tuwa sedo dadi kiai. Mriki kelakah enten mboten kiai nusup? Mantu kiai enten mboten kira-kira? Nah ana mantu kiai berarti mantu termasuk kiai nusup karo moro tuwa. Kaping tiga kiai nasib. Oh, kira-kira sinten Bu Pak kiai nasib? Kula nggih. Nggih, kula niki kiai nasib. Tahun 1980 nggih mondok kali sekolah teng aliyah. Nggih, langsung lulus aliyah kula mboten dadi kiai tapi dadi tentara. Oh, datar tentara. Alhamdulillah dadi anggota Tentara Nasional Indonesia. Mula tugase kiai kali tentara beda. Nak kiai tugase paring maido hasanah, pitutur ngandani sing apik-apik. Niki tugas kiai. Tapi tugase tentara adalah hanas, pertahanan nasional. Artinya menjaga kedaulatan, keutuhan negara tercinta Republik Indonesia mulai Sabang Aceh, Merauke, Irian. Niki tugas tentara. Mula kalau tugasnya bang tumpu di budi, nate tugas teng Gembong beri, nate AMD tapi Pak niki, nate teng Kendil AMD, nate teng Pogading, putih Pogading niku. Ah mereka peng tiga kalau AMD teng beriku. Ah termasuk niki tugas dalam negeri, engkang dalam luar daerah. Tahun 81 nate tugas teng timur-timur. Tahun 83 nate tugas teng timur-timur Malay. 85 tugas teng Irian Jaya. 87 tugas teng Nanggroe Aceh Darussalam. Tahun 91 mangkat tugas Malay teng timur-timur. Tahun 2003 kula tugas teng Kalimantan Barat, perbatasan negara Indonesia kali Malaysia, Sarawak. Nah, termasuk gone negarane Mas Zulkifli niki. Nah, niki. Dadi tugase teng Sarawak. Kula nate teng mriku perbatasan. Tahun 2004 kula mangkat tugas malih teng Nanggroe Aceh Darussalam. Niki tugase tempur, perang. Nah, tentara perang kok celuk Kiai Haji Abdul Basit, berarti kiai nasib. Alhamdulillah.
lillah. Kira-kira Bu Pak, kiye nasab nusub nasib niku padha napa beda? Sing jelas depon Gusti Allah. Kullal yas tawil ladina yang lamuna wan ladina yang lamukun sanatullah sanamullah. Ayo mas. Anatullah Rasulullah sanatullah salamullah anna yasir habibillah. Moga musik mulai. Artosipun mat apa padha? Wong sing duwe ilmu karo wong sing ora duwe ilmu, medine beda. Baik kuwi ki apa? Polisi, TNI, petinggi, kepala desa, camat, bupati, presiden, pedagang, sopir, kok iso ngaji? Insyaallah yarfa inna gun ladzina amanu minkum wan ladzina utul ilma darajat. Allah mengangkat orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan beberapa derajat. Contoh, polisi iso ngaji celuk kiai. Enten mboten, Pak? Nggih, panjenenganipun Rama Kiai Haji Nur Rahmat. Mun apal dereng? Heeh. Kepala desa iso ngaji celuk kiai. Enten mboten? Sinten mriki? Nggih, panjenenganipun Rama Kiai Haji Mashud Sirot. Oh, niki nggone kula niku. Nggih. Ah, sopir truk iso ngaji celuk kiai. Enten mboten? Sinten kira-kira? Panjenenganipun Rama Kiai Haji Subur Abdul Manan, almarhum Al Mafila. Bupati iso ngaji celuk kiai. Enten mboten, Pak? Sinten? Bupati Tasiman. Bupati Tasiman kok iso ngaji? Nggih. Bupati Pati, bupati putih niku Bupati Jeporo, Kiai Haji Ahmad Marzuki. Termasuk Bupati Rembang, Kiai Haji Abdul Hafid. Nah, niki bupati tapi celuk kiai. Oh, sebab iso ngaji. Presiden iso ngaji celuk kiai. Enten mboten kira-kira? Panjenenganipun Rama Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Tentara iso ngaji celuk kiai. Enten mboten kira-kira? Sopo, Pak? Lho kok jenengan niku iki? Mboten kula. Panjenenganipun Rama Kiai Haji nggih Halimi, pangkate kolonel, Kabintal Dampat Diponegoro, Kepala Pembinaan Mental Angkatan Darat Kodam 4 Diponegoro. Lah nek kula kan walaupun nasib tapi celuk kiai, alhamdulillah. Nek celuk kiai insyaallah dimulyakno Pak Wagimin. Nyatane dalan iki la ilaha illallah lungguwe dhuwur dhewe la ilaha illallah wedange loro dhewe la ilaha illallah jajane dicepake la ilaha illallah amblope. Lha kok diguyu enak mboten Pak? Ki lho sampean di anak kok pinter ngaji nggih. Ngendikane Pak Yai Dwianto kula wau nggih sampean di anak pinter ngaji aja semelang insyaallah diangkat derajat dening Gusti Allah. Kosa wasule pun sampean sedo ninggalno anak kok ora iso apa-apa. Hati-hati. Niki sing ngendika ora kiye nasib, tapi sing ngendika Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi sing ngendika kan sekeco. Mantaraka walan dangku jangkilan kana kullu dhambin amilanku alaihi. Ayo, ini lagunya Sa'lulinas. Maka Mbak Rum, berarti Mbak Rum ini. Ayo Mbak Rum ini.
Artosipun depon Kanjeng Nabi sapa wonge mati gletak. Oh, wong betok napa betok? Betok nggih. Nggih, niki wong betok daya napa wong klakan daya? Campur nggih, Pak nggih. Nah. Sapa wonge mati gletak? Oh, kabeh niki termasuk ingkang rawuh wong betok, kabeh niki calon-calon mati. Leres mboten, Pak, kira-kira, Pak? Jodho pati rejeki telu niki menungso ora ngerti. Telu niki rasane Gusti Allah napae pati, Pak. Pati niku pantesan. Kadang sampean sing riyin, Pak. Kula sing keri kira-kira pantes napa mboten? Mboten pantes. Tak walike, kula sing keri sampean sing riyin, Pak. Pantes mboten kira-kira. Lha iki sing diarani, Pak, pati urip iku. Iki lagune judule pucung, dadi wong mati niku dipo pocong. Ibarate wong no makuku. Dadi wong urip niki diibarate napa? Wong mlaku terus tujuane napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah ora dadake jin lan manungsa ananging sumeng ibadah dhateng Gusti Allah, termasuk nikah ngibadah, nekani pengajian ngibadah, mantono anake ngibadah, salat ngibadah, poso ngibadah, goleke nafkah bojo ngibadah, termasuk ibu-ibu ulah-ulah ibadah, ombah-ombah ibadah, ngedisi bocah ibadah, awake saya ibadah, nak bengi digugah. Duh, sing beda kok bapake meneng nggih ibune niki. Ibadah mboten, Bu. Kabeh niku tujuane kon ngibadah, ora kon mangan turu melek moto ngising isor pring ora. Dadi tujuane manungsa niku ning urip teng alam donya kon ngibadah dhateng Gusti Allah. Umpama yuswane dawa gunakno menambang marang kang kuasa, umpama jasate waras santosa kanggo ambelon nagara. Yo, iki lagune Nyidam Sari. Mangga. Bakal lima
janji prasetya ning ati. Ganti sholawat ojo cah bagus besoknya. Marah aban yang noro lain marah aban. Tanya Mbak Rum. Jadal Husaini Husaini marhaban ya ferotani. Marhaban ya nono layani. Marhaban. Marhaban jadal Husaini. Marhaban sana marhaban marhaban ya ferotani. Yeah. Iki jenenge lagu Nyedam Sari. Kira-kira sampean anti karo lagu-lagu Jawa mboten, Pak? Aja anti lagu Jawa. Sebab lagu tembang Jawa niku sing ngarang para wali mula diuri-uri ya, termasuk lir-ilir karangane Kanjeng Sunan Kalijogo, Dandang Gulo karangane Kanjeng Sunan Kalijogo, Mas Kumambang karangane Kanjeng Sunan Kudus, Kinanti karangane Kanjeng Sunan Muryo, Asmorondono karangane Kanjeng Sunan sinten Pak? Kok Kalijogo terus sama niku? Nggih, Kanjeng Sunan Giri. Sinten asmane? Ainul Ainul Yakin. Mula sampean aja benci karo tembang-tembang Jawa. Termasuk Ahlussunnah wal Jamaah. Nggih, wong NU niku lho NU. Niki termasuk neruske tradisi Hindu Buddha. Nah, niki aja munafik. Nggih. Lah kok ngoten, Pak? Nggih, sebab Kanjeng Sunan dhisik le dakwah. Le aja-aja diberatake wong mancing iwak teng kali entuk iwake ora butek banyune pripun carane. Dadi ora ngrubah tradisi Hindu Buddha, tapi wong Hindu Buddha gelem mlebu Islam piye carane. Contone kados NU sakniki. Nggih, nek ana wong mati niki ana sing diarani ngesur bumi utawa bedah bumi. Enten mboten mriki? Ah, niki termasuk tradisine wong Hindu Buddha tapi dirubah diisi donga dzikir ta tahlil. Terus bar mati ana mitung dina. Enten mitung dina mboten? Niki tradisine Hindu Buddha. Ana matang puluh nyatus nyewu mendak pisan pindho nganti ngekholi. Enten mboten kira-kira? Niki tradisi Hindu Buddha, tapi isine dirubah nggih menika ajaran Islam Islami. Dike napa? Dzikir tahlil wacan-wacanan kitab suci Al-Qur'an. Artosipun sapa wonge mati gletak kok ninggalno anak do geblek-geblek. Oh, rungokno iku. Sampan mati ninggalno anak ora tau ngaji, ora iso maca Quran, ora sembahyang, ora tau poso. Opane iki meh poso, atine susah. Oh, kira-kira meh poso kurang rong minggu, atine sampan seneng napa susah, Pak? Saestu, susah napa seneng, Bu? Seneng nggih. Man fariha bi dhuhri Ramadan harrama wa jasadahu ala nirat. Sapa wonge atine bronto seneng kelan datenge ulan Ramadan. Nggih, dadi Ramadan kurang minggu me poso ya Allah. Alhamdulillah umurku wis tekan poso nek. Niki lho atine kok bronto haram mbaku jasad walan nur. Nggih, jasad kulan panjato haram mlebu neraka. Nek wis haram mlebu neraka berarti wajib mlebu swarga. Amin Allahumma amin. Sapa wonge mati gletak kok ninggalno anak, anak sing do geblek-geblek. Iki dosane anak diblekno wong tuane teng alam kubur. Naudzubillah min
malam Jumat orang buka Quran, tapi malam Jumat malam buka HP karo di setel-tel karo nyonya nyanyi. Mari kawan nina kawan neko dan sore dia reso merese resepan mana cemone dia rese mentela kau kita udah niki. Iki tangan sama dia tot malaikat, awak sama tidak itak malaikat. Sirah sampai dicecek-cecek na malaikat, malaikat kondo iki ngono kirimane anakmu na'udzubillah ming beda sampean ninggal no anak do pinter ngaji mriki enten madrasah mboten Pak? Ana TP kene mboten Pak? Ana sanawiyah mboten Pak? Iki lho kanggo didik anak sampean sedok anak dadi anak ingkang soleh lan salehah iso maca Quran iso zikir tahlil iki lho wong tua bejo urepe teng alam kubur kaya dene teng Radhatul Jannah. Taman pelataran suwarga sama sedo anak teko maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Anak nomor loro maca Quran. Kul kuwangku a'antulillahu sambantulam nyalem ta'alam yulam ta'wan lam yang kurlam ku kufuwan ahad. Nak nomor telu teko maca zikir tahlil. Dengang inang inang Allah Allah dengang inang inang subhanallahina maka dengang inang inang Allah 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 la ilaha illallah subhanallah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah subhanallah ya sallallahu Muhammad. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dalu niki acaranipun nggih menika Bapak Wagimin nganakake tasyakuran walimatul arus. Nggih. Pernikahanipun nggih menika Bagus Zulkifli kalian Dia Kusumaning Ayu Sri Lestari. Niki piantun Malaysia. Nggih sing kakung Malaysia. Malaysia kali Indonesia niku padha. Wonge bentuke ya padha. Ya duwe untu, ya duwe rambut, ya ana mripate, ya ana tangane, ya ana sikile, ya tapi ora iso basa Jawa. Oh, dadi Malaysia, Malindo, Malaysia Indonesia niki termasuk satu negara. Niki jaman Majapahit. Oh, jaman kerajaan Majapahit termasuk Malaysia, Singapura. Nggih, termasuk Brunei niki satu negara, negara Malindo Malaysia Indonesia. Ya saat ini pecah. Nah, mula wong Malaysia kok entuk Indonesia niku pun biasa, padha entuk sak bangsane. Oh niki nggih, piyantune nggih kados tiang klakah ngeten niki. Nggih yo ganteng, termasuk bapak nggih ganteng, mriku nggih ganteng padha Pak. Nggih ora ana bedane. Nggih, beda nek wong Eropa. Wong Eropa niku wonge dhuwur, rada blunteng-blunteng, ngoten nggih. Tapi kula nate ngambung niku ambune perunguse ra karuwang ngoten niku. Niki wong Amerika, tapi nek wong Malaysia niku ambune padha karo wong Indonesia. Dadi wangi-wangi lir kadya minyak kasturi. Enten mriki kasturi, Pak? Enten kasturi, Pak? Oh, niku minyak paling wangi. Amin Allahumma amin. Lah, tujuane nikah niku napa, Mas? Mas, tujuan nikah itu apa? Mas Zulkifli. Sampean tujuan nikah itu apa? Oh, karena Allah. Betul, ini jawaban yang paling bagus. Cintai aku karena Allah. Sayangi aku karena Allah. Betul gak kira-kira?
kasihi aku karena Allah, miliki aku karena Allah. Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta, hanya Allah Sang Maha Cinta. Yo, lagunya Cintai Aku Karena Allah. Ayo Mas. Cintai aku karena Allah, miliki aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, sayangi aku karena Allah. Bukan langit, bukan bumi, bukan bulan matahari, kau jadikan saksi cinta, hanya Allah Sang Maha Cinta. Cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah. Lho, piye kok lagune sing prawo iki? Dibaleni mulai awal sing apik. Iki Mas Zulkifli Kiving ngrungokke tenanan iki. Niki ta seneng lagu niki. Senang enggak, Mas? Senang enggak? Ya senang. Ayo Mbak, iki ado-ado saka Malaysia pengen mendengarkan lagu Cintai Karena Allah. Makanya nikahnya tujuannya karena Allah. Monggo. Jadi mulai pertama sing apik nganti rampung. Kasihi aku, miliki aku, cintai aku karena Allah, sayangi aku karena Allah, kasihi aku karena Allah, miliki aku karena Allah. Bukan kasihi aku karena Allah.
Mbak. Karena Allah. Bon. Tunggu pol-pol ke itu. Ini adik Pak Imam nih. Adik Pak Imam nih. Betul. Salam Muhammad. Tekan apa itu? Bon puas mas ya. Sudah mantap Mas Zulkifli. Karena Allah. Jadi tujuan nikah itu apa? Suatu akad yang menghalalkan pergaulan laki-laki dan perempuan selain muhrim yang menimbulkan hak dan kewajiban antara keduanya. Makanya Mas Zulkifli niki dituntut hak dan tanggung jawab. Tanggung jawabnya apa? Memberi nafkah dohir maupun batin. Dohir kalau orang Jawa papan, sandang, pangan. Papan itu dibikinkan rumah. Oh, istri harus kewajiban laki-laki membikin rumah untuk istri. Sudah dibikin rumah? Wis digaweke omah. Sudah dibuatkan rumah, Mas? Habis itu papan sandang. Nah, sandang itu ya pakaian. Atau perlu kalau punya belikan mobil. Sudah belikan mobil? Sudah nih. Kemudian papan, sandang, pangan. Nah, pangan itu dikasih makan. Oh, istri kalau makannya enak-enak, istri harus makan yang enak-enak. Ini makanya ular-ular untuk pengantin dua membeli dari Malaysia. Makanya bahasanya campur-campur. Bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Ngoten Pak nggih. Nah, niki. Dadi tujuan nikahku sapa? Nggih, suatu akad yang menghalalkan pergaulan laki dan perempuan selain muhrim yang menimbulkan hak dan kewajiban antara keduanya. Gegarane wong akrami tutup pondok tutup rupa among ati pawetane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang ha-ha-ha-ha-ha. Yen angel-angel kan langkung tan kena tinumbas artoko ceritane pengantin baru jam 7 sore persiapan mapan turu jam 2 bengi mateni lampu ngadene padha guyu iki sing wedok guyu sing lanang mau tak watuk balen iki niku mohon pas nggih soalnya mau tak watuk ora ngerti maksude tapi sing wedok ngerti maksude Mbak Sri Lestari ngerti maksude dadi mateni lampu guyu gara PR ora dadi-dadi alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku tujuan nikah. Dadi nikah niku napa? Tir padha irenge, sir padha senenge ora kentir padha gendenge. Oh niki. Dadi tujuan nikah mula tiyang sepuh jamban dhisik, para alim, para ulama, para kiai le tutur-tutur sederhana tapi penuh mengandung makna. Nduk, le kowe nak pengen selamat, nggih. Contone Pak Wagimin pengen selamat, aja lali, nggih. Jadi kondong anakno selamatan termasuk nikahno anake selamatan, nggih. Termasuk nopo niku jaman dhisik tiyang sepuh niku sithik-sithik do selamatan duduk sumur mon selamatan mriki selamatan mboten Pak selamatan duduk pondasi selamatan ngedekno omah selamatan siji suro selamatan hormat weton selamatan tuku mobil selamatan tuku sepeda motor selamatan tuku pit ondel lho selamatan ta ora selamatan supaya selamat ternyata penjabaripun depon Kanjeng Nabi as-shadaqatu tadfa'ul bala shadaqah niku iso tolak bala termasuk sampean nggih tiap bulan dikai 1000 kanggo napa syiar Islam kangge wadah NU oh mundo dikai 1000 napa dereng Pak niki enten kartune nggih lha niki niate napa sodako wong saya gelem deket dir sodako sewu isyawa tolak balak nge as sodako tu tadfa'ul balak sodako niku iso tolak balak bahkan Kanjeng Nabi dawuh as sodako tu tamna'u sabaina nau'an min anwa'il balak sodako niku iso tolak 70 macem balak
Jadi sampean kok ndekeki sedako 1000 insyaallah nggih nandur pari ora rugi, nandur jagung ora rurung, nandur kacang ora ilang, nandur tebu ndelale payu. Oh enten mboten ngoten niku. Kenapa sampean nandur telo kok ora payu? Sebab kurang sedekah kuncine ngoten. Nah, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Mula jaman isik nak pengen sedekah nduk le, kowe aja lali gawe tumpeng. Oh, tumpeng niku napa? Tumpeng niku limang waktu kudu sing mempeng salate kudu sing temenanan. Mula pengantin kali Mbak Lestari, Mbak Lestari nggih. Nah, nak pengen omah iso selamat, rumah tanggane bahagia, tumpeng limang waktu sing mempeng salate kudu sing temenanan. Niku lho Mekah. Mekah niku Masya Allah wonge uripe makmur-makmur. Sebab napa? Mekah donderek depon Kanjeng Nabi. Napa depon Kanjeng Nabi? Man dawama ala sholatil jamaati lam yusibuhu fakrun fid dunya wal akhirah. Sapa ngulinakno salat berjamaah? Boki petani pedagang pegawe apa bentuke kok salate gelem berjamaah insyaallah uripe dijamin ora fakir donyane ora fakir akhirate. Allahumma mulang Mekah kok iso makmur krungu adzan pas dodol wong-wong ngoten ku ditutup tokone krek langsung jiku ruku sajadah melayu salat berjamaah kira-kira iso wong klakah ngeten iki. Sampan pas ngedos, ngertos ngedos Pak. Pas ngedos krungu adzane Kang Rohmat. Ayalah sholat. Oh, kira-kira yang ngedos lanjut apa leren sik sholat? Lanjut. Lu ngono kok pengen makmur rabuat niki. Nggih. Nuko kulon panjatuh monggo nak pengen selamat tumpeng limang waktu kudu sing mempeng limang waktu sanang neng wakang isa subuh dora asar lan maghrib isa subuh duhur asar. Oh, mangke dinten kiamat niku Pak nggih Gusti Allah delok wajah wong menungso niku digiring sok dina kiamat. Wujuh hukum kal kawakib. Wajahe ana kaya dene sinar lintang. Oh, wajahe kaya sinar lintang. Terus takoki malaikat, "Hei wong donya, amalmu apa kok wajahmu sinare cemlorot kaya lintang?" Nggih, malaikat, nalika kula teng alam donya begitu kula krungu adzan langsung wudu, kula salat berjamaah. Wajahe kaya dene lintang. Ana sing wujuh hukum kalkomari. Wajahe kaya dene sinar rembulan. Ditakoki malaikat, "Hei wong donya, amalmu apa? Wajahe kok kaya sinar rembulan." Nggih malaikat, nalika dereng adzan, lompon wudu, begitu adzan terus blabat mlayu teng masjid salat berjamaah. Niki wujuh hukum kalkomari. Wajahe kaya dene rembulan. Ana dene wujuh hukum kasamsi. Wajahe kaya dene srengenge sinare. Masya Allah, takoki malaikat, "Hei wong donya, amalmu apa? Kok wajahmu sinari kaya srengenge?" Malaikat, "Dereng adzan kula mun wudu, begitu wudu kula teng masjid, salat tahiyatul masjid, itikaf, begitu adzan kula salat berjamaah, wajah kaya sinar srengenge." Monggo wong klakah niki ajeng pengen wajah lintang, wajah rembulan, napa wajah srengenge, tergantung amal perbuatan kula lan panjenengan ketika hidup di alam dunia. Nak pengen wajah sing apik, wong-wong pan wudu langsung salat. Iki lho wajahe kaya sinar lintang. Amin Allahumma. Iso Pak sampean ngoten iku kira-kira Pak. Insyaallah. Amin Allahumma. Amin. Isa subuh dhuhur asar lan maghrib isak subuh dhuhur asar maghrib iku aja kan sing kantongkon. Dadi limang waktu niku aja do nganti keri. Sebab e napa? Awet pekaten breksa awaluma
yuhasabu bil abdu yaumil qiyamah as-shalah ing sholahat sholaha sar amali wa ing fasadat fasada saru amali. Dadi menungso sok ngadep wonten ngasarepun Allah, pertama sing ditekoki piye salatem. Oh, salate niki merupakan sayyidul ibadah. Ratune ibadah adalah salat. Mula salat niki paling penting, paling pokok. Nggih. Kawitannya bapake salat, ibune salat, wong sak betok, betok nggih. Wong sak betok salat kabeh. Allahumma syukur pisan den lakone kanthi khusyuk. Dadi salat niku sing temenanan sing khusyuk. Najan apa sawa toroko bakal tantrem lahir batin. Ayo, ini lagune Caping Gunung. Bagaimana? Mustafa, lanang, terus, wafir, lanang, mama do, ya wasia, karomi, ya ropi. Bon. Sholala Muhammad. Kita ke nyenggai ora tenanan kita iki. Nggih, bon. Dadi wangsul malih. Jaman dhisik niku Bu Pak, tiyang sepuh niku nggih wonge leh tutur-tutur sederhana tapi penuh mengandung makna. Dadi jaman dhisik niku wonge wampu-wampu. Lonate lara untu. Lara untu kula beto tengene tiyang sepuh. Nggih, kira-kira umure 80. Mbah, waja kula sakit, dile sing lara niki lho Mbah, didemek. Nggih, didemek, ditambani. Lek maca bismillah kula rungokke niku ora fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waloh. Ora mari tambah abuh. Bus. Ditambani diamoni langsung mari, Pak. Oh, padahal yang maca bismillah ora fase sebab napa dasare asalluhuma birruhihi ilamba sebab le donga ruwe langsung nyambung kali Gusti. Gusti Allah niki jaman dhisik nggih, lah sakniki pintere pinter sakniki, pengalamane pengalaman sakniki sugih-sugih wong sakniki nyatane nggih. Nak sholat mawon kok ora dikabulke dungane sebab napa le sholat niku ma'al ghaflah. Napa ma'al ghaflah? Lahire sholat batin pikiran melayu rono rene. Enten mboten kira-kira ngoten niku. Ora tau ora Bu kira-kira. Contoh Bu, sampean pas ngombahi nggih kumbane kathah. Terus peme-peme kuatah, terus sampean sholat dzuhur. Lah, pas sholat dzuhur tangga sampean gembar-gembor. Bu kalau Bu grimis, pemeane Bu, wah. Kira-kira salat ngoten iku khusuk napa mboten? Begitu tangga sampean gembar-gembor meh grimis khusuk mboten?
Allahu Akbar, sami Allahu Akbar, assalamualaikum Akbar, blabat melayu. Tuh. Niki sing diare salate ma'al ghaflah. Kadang enten malih, nggih wong wedok teng pasar, godhit 300 belanja nontek 200. Sisa pinten Bu, Pak? Kudune kan 100. Lah diitung kok mung 50. Lho iki dipikir. Lah kok mung 50 tok? Lah 50 mung sing di akhire dipikir nganti perjalanan mulai, nganti tekan omah, nganti nglakoni salat dhuhur. Dadi salat dhuhur niku ngitung duit kurang 50. Monggo Akbar, gula 5 kilo niki. Sami Allahu liman hamida, berase 3 kilo. Allahu Akbar, anak kon kokno soptek 3 niki. Lah dadi salat niku ngitung duit kurang 50. Lah akhire nggih sing 50 niku iso ditemokno nalika maca tahiyat akhir. Fil alamina innaka hamidum majid. Alhamdulillah duit sing kecapa duit 50 kecekel nggih sebab ning pasar mau aku ketemu bojone Kang Majid nyileh duit aku 50 berarti sing 50 disileh bojone Kang Majid dadi salat kok iso nemokno duit kurang 50 eten mboten ngoten Bu iki sing dari salat ma'al ghaf lah lahiré salat batin pikiran mlayu rono rene enten malih contoh kula nggih kula nggih nate nglakoni salat ma'al ghaflah lahiré salat batin pikiran mlayu rono rene pas bulan poso Pak pas bulan poso kula keng Semarang badhe wangsul teng Kudus dalam keadaan ngorong ngelak ngeleh kudu ngombe nah akhirnya tekan Kudus krungu adzan wong Akbar bune iki awake dhewe sekedar membatalkan puasa. Nggih, Mas, iki ngene, Bu. Aku salate ora jamaah ning masjid. Dadi salate ning omah karo awakmu berjamaah cedhak meja makan. Dadi meja makan siap kanggo buka. Maksude wetengku ngeleh, Bu, sulak ngorong, sulak ngeleh. Dadi bar salam langsung mangan. Oh, kula dadi imam, bojo kula makmum. Monggo Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lah, pas salat ngoten niku, Pak. Ana kucing mlaku. Kluk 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 ngeong. Pikiran kula bar. Kira-kira ayam bakar rampung salat entek tahu rahu niki. Dadi salat kok mikir ayam bakar goro-goro ana kucing liwat padahal sampean salat batalno. Salat gara-gara ana kucing wedi nak ayam bakar dipangan niki ora entuk haram kecuali ana udzur syar'i. Napa udzur syar'i? Contoh ibu-ibu nggih pas salat anake sampean sing cilik susuan nggih teng dhuwur bali nangis daripada tiba niki entuk batalno salat. Niki sing diarani udzur syar'i. Udzur syar'i. Niki kena batalke salat. Tapi nak kucing liwat ora entuk batalno sholat lah supaya kucing iso lunga piye carane tak wacana surat sing iso nggusah kucing. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas. Kucing kondola sasat-sasat ora mungkin mbok batalno. Rampung sholat salam entek ayam bakare lho. Niki sing diarani sholat ma'al ghaflah lahiré salat batin pikiran mlayu rono rene mulo Bapak Ibu nak bar salat niku aja langsung lunga sampean langsung manut imam maca istighfar astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi niki nutupi ghaflah-ghaflah pikiran sing rono rene sallallahu Muhammad. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dados dalu niki kulan panjatur rawuh wonten ing mriki niki intine napa? Jali donga dateng Bapak Wagimin, jali tulung dateng Bapak Wagimin. Kira-kira sampean ikhlas napa mboten Bu Pak? Jali tulung Pak Wagimin ikhlas napa mboten? Kira-kira sampean ajeng bantu ajeng nulungi napa? Dungo nggih. Nggih. Lah sampean kok gelem bantu insyaallah napa dewen Kanjeng Nabi. Ma wa wa fi aunil abanti ma kanal abantu fi auni akhiki.
Artosipun Gusti Allah Bapak bakal bantu nulungi dateng Kulonan Panjatoyo. Selagi Kulonan Panjatoyo kok gelem bantu, gelem nulungi dateng tanggane, dateng sedereke, dateng sinten kemawon. Insya Allah bakal dibantu ditulungi dening Gusti Allah. Lah dalu niki ndongaaken mugi-mugi putranipun Bapak Wagimin nggih mereka penganten kali Mbak Sri Lestari kalian Mas Zulkifli niki anggenipun bangun bersemong kagung bebrayan ingkang agung dados rumah tangga ingkang sakinah mawadah warohmah ila yaumil kiamah amin Allahumma amin. Nah niki kalau ular-ular penganten kali Mbak Lestari sampai niki sah menjadi istri. Oke, nak wis sah menjadi istri sampai niki diumpamake nak cara Al-Qur'an nisaukum harsun lakum waktu harsakum annasitum wa qantimu li anfusikum wattakum wa wa'lamu annakum mulaku wa basyiril mu'minin. Jadi Mbak Lestari dalu niki mun sah menjadi suami istri niki dibaratake kaya dene napa sawah. Oh, wong wedok niku kaya sawah, gelem ya sawah, ora gelem ya sawah. Nah, sawah niki sing duwe Mas Zulkifli. Nggih, Zulkifli niki gadah sawah. Kok sampean delok sawah, sawahe kok garing? Oh, kira-kira dikapake, Pak? Delok sawah kok garing dikapake, Pak? Dibanyoni. Nah, nek wis dibanyoni terus delok sawah, sawahe kok akeh sukete, Pak. Kapakno, Pak. Lho, kok dipaculi, dibabati kok paculi niki. Nggih, dibabati. Lah, nek wis resik sawah niki nggih bentuk ler-leran, terus dikapakno, Pak. Diceploki. Oh, niki nek nyebloki nggih supaya bibite iso dadi bibit sing unggul. Oke, ojo lali. Oke, mangke Mas Zulkifli sampean nggih malam pertama niki pun malam ping pinten? Pun malam ping pinten niki? Nah, pokoknya pun malam pertama lah, malam yang keberapa. Oke, ojo lali, mangke pengantin kali sing kakung niki mangke ojo lali adus sing resik. Oke, bar adus sing resik, nggawa sabun sing wangi-wangi, lip boin, look. Nah, ora ana sabun wangi yo, cap bebek ora masalah ngene iki. Sing penting ana wangi-wangi nih. Lah, ban niku mangke nganggo minyak-minyak sing wangi. Minyak kasturi, misik, binamor, nak ana minyak sing wangi PPO ora masalah ngene iki. Sing penting ana wangi-wangine. Lah, ban niku mangke salat, nggih, salat rong rakaat. Ah, bar salat rong rakaat aja lali, nggih. Mas Zulkifli niki sampean mangke maca surat ikhlas, membaca surat ikhlas 10.000 kali. Nah, kira-kira kesuwen, terlalu lama enggak kira-kira? Terlalu lama, nggih. Mbak Lestari, nggih, aja lali maca selawat kasih sayang, sallallahu ala Muhammad, nggih. Niki sebanyak nggih jumlahe pinten 10.000. Kira-kira kesuwen mboten? Nak kesuwen yo sak mambumu. Nah, mangke ban niku nggih pengin duwe anak sing saleh-salehah, aja lali nggih Mas Zulkifli niki mangke ngatah-ngatano maca selawat Nabi. Nah, carane pripun? Sampeyan luk salam. Assalamualaika ya Babar Rahmah. Terus jawab Mbak Lestari, alaika wa alayas salam. Nah, ban niku mangke Mas Zulkifli sampeyan maca selawat diurutno. Allahumma shalli wa sallim ala plaksirai sayyidina wa maulana Muhammadin plak dadane. Allahumma suril Islam wal muslimin plak madarane wa alihil kafarota wa dhalimin plak sikile niki. Niki insyaallah ayyakuna auladuku waladan sholihan iso duwe anak keturunan anak sing soleh lan sholiha. Niki kanthi dungane tiyang kathah doaul arbain kadua iwari dungane wong 40 monggah nak gelem donga bareng insyaallah bakal diijabahi kaya dene dungane para wali. Lah nek penganten ngeten iki aja lali ganjaran paling penak niku paling penak niku wong wedok, napa-napa niku wong wedok. Aja lali Mbak Lestari sampean kisah pundi kemawon.
aja lali salaman karo kakungipun. Assalamualaikum tindak Budiman. Eh Mas badhe tindak assalamualaikum salaman. Lah kok gelem salaman? Mamim muslimain yaltaqiyani fatasafahani ilangu firalaguma qabla ayyatafarraqo. Bapak karo ibu kok gelem salaman? Nggih lunga ngaji salaman. Nggih. Kesang ngaji Pak, assalamualaikum, gelem salaman. Dosa sampean mereteli, tel, ilang kabeh. Allahumma, amin. Lah, sampean bar macak ngoten niku, aja lali pamerno karo bojo sampean. Niki paling enak ganjaran niku wong wedok. Nggih, bar sampean pamer karo bojone kok disawang wajegun malikun wajah sumeh nyenengno atine wong lanang. Iki lho ganjaran wong wedok padha karo mangkat haji ana ing tanah suci. Amin. Allahumma, amin. Penate tidak haji, Pak. Ibu mau nanti tidak kasih bu, rasa khawatir, gak? Sampai bermaca, kok pamer karo bojo sampean, disawang kok nyeneng nanti nih wong lanang, kilo ganjaran wong wedok, podo karo mangkat haji, mulo bojo kulo, gak? Kalau kan dari guanjaran ini saya gede nih kata singkat niku, nak bermaca, mending gule ikulo, lah, bar gule ikulo ngata niku, napa tujuan nih pamer, mas, apa? Lamun wayu dereng mas ya Allah bu, kowe kok wayune monyor-monyor kaya ngono. Lamun kacondro, turah rupa kurang condro. Ngalesmu nanggal sepisan, mripatmu blalak-blalak ler kadon tambar kangenan, pipimu nduren sajuweng, lambemu manggis kawengat, janggamu mangular-ngular, pundakmu nraju mas, bangke amu bu rotok kebu meteng sithik. Wah niki. Lho niki disawang kok nyeneng ati nang lanang. Lho ganjare wong wedok padha karo mangkat haji ana ing tanah suci. Amin. Allahumma. Apane wong wedok ibu-ibu kok gelem tawa karo bapake? Oh, tawa tok. Nate Pak sampean ditawani, Pak. Blas. Urung tau ditawani. Lho wong wedok kok gelem tawa karo bojone? Masyaallah, tawa tok. Iku ganjare padha karo mangkat perang, nggih mateni kafir 70 kafir. Ya Allah. Nggih, mulo Mbak Lestari niki sering tawa kali Mas Zulkifli. Nggih, iki ganjare padha karo matane kafir 70 kafir. Allahumma amin. Mulo kula niku nak bengi mesti ditawani kali bojo kula terus ngoten niku. Sebabe napa golek ganjaran kadang kewak kesel sik diutake karo wiridane mas sapa dalu niki kula dikersake mboten mas ngoten niki termasuk tawa nak dikersake monggo dang dieker-eker mas lho ngoten niku ganjare padha karo materi kafir 70 kafir amin Allahumma amin sholalah Muhammad aduh senangnya pengantin baru kira-kira pengantin anyar itu senang banget Mbak Lestari duduk bersambing bersendau kurung pakaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul pakaikan bidadari duwe senangnya menjadi pengantin baru maka kita lagunya nganten anyar duhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersendang kurang aduh senangnya pengantin baru duduk bersanding Allahumma Muhammad. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pramila dalu punika Bapak Wagimin. Nggih syukur wonten ngasoripun Allah sebab ngantos sakmenika nampi pinten-pinten nikmatipun Gusti Allah. Napa artine syukur? Syukur menurut Imam Ghazali nanjake nikmat peparipun Gusti Allah dipun tanjakake marang samukawis ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah. Niki sing diarani syukur. Lah, syukur ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah nggih menika tontonan dikei tuntunan. Kanjeng Sunan Kalijaga 600 tahun yang lalu ngendika
tontonan kok dikei tuntunan bakal gawe ketentreman. Nyatane dalu niki tontonane napa? Qasidah, tuntunane Maidhoh Hasanah. Lah kira-kira dalu niki tentrem nggih napa hura-hura, Pak? Tentrem. Nggih kosa wasulipun. Tontonan kok ora ana tuntunane bakal gawe kerusakan. Oh, contoh samban tasakuran nekakno dangdutan. Oh, dangdut niki termasuk apik. Kadang disalahgunakke. Terembeku do joget-jogetan, do mabuk-mabukan, do singgol-singgolan, akhire do paten-patenan korban meninggal dunia. Oh, enten mboten Pak ngoten niku kira-kira. Kira-kira dangdutan nganti korban enten mboten? Nah, niki sing mboten dipun ridhoi dening Gusti. Gusti Allah, padahal dangdut niku, nggih, dangdut nak sampean rungokke, kira-kira seneng napa mboten Pak sampean? Kali dangdut seneng napa mboten? Dangdut niku budaya Indonesia kudu diuri-uri. Nah, kadang disalahgunakan. Contoh, nggih, dangdut lagu tentang sebujur bangke. Oh, sebujur bangke niku tentang napa? Kematian. Nah, kematian niku dipun Kanjeng Nabi kafa bil mauti wa idzon. Cukup mengingat kematian termasuk pi tutur. Jadi lagu dangdut niku nak dirungokke niki termasuk dakwah. Oh, kadang do disalahgunakan. Nggih, do umben-umbenan termasuk penyanyine kadang ngitokno aurat. Oh, enten mboten Pak ngoten niku? Ana ta ora kira-kira? Beda nak penyanyi niki, nggih, nak pas qasidah pakaiane grubut. Oh, kadang enten, nggih, vokal ngoten niku kula ndelok kaget. Lho, dhisik pakaiane dhuwur dengkul saiki kok langsung nggawa baju kurung. Oh, niku enten. Nggih, masyaallah. Nggih, dadi dangdut gabung qasidah. Oh, niki enten. Niki mulai hati-hati. Nggih, dadi niate aja golek duit, tapi niate napa ngibadah dateng Gusti. Gusti Allah lho niki hati-hati nggih. Dadi wong wedok zaman sakniki niku masyaallah Kanjeng Nabi nate dawuh zaman akhir niki kathah perzinaan di mana-mana. Naudzubillah min. Naudzubillah min. Dadi sok wong wedok niku masyaallah isine neraka niku wong wedok wedok. Lah wong wedok sing pi? Pertama wong wedok sing do ngetokno aurate masyaallah. Nggih. Pamete ning pengajian, barbarane do pacaran, ora ngerti kena bojo setan. Ngerti-ngerti wis telung wulan alhamdulillah. Kok alhamdulillah. Naudzubillah mi. Dandek sampean delok sakniki arek-arek nom-nom Pak. Nggih, pamete ning sekolahan. Bonceng-boncengan. Lho, ana ta ora ngoten niku? Akhire sampean diulele kates mateng. Napa kates mateng? Mentune kempes balik mateng. Sapa sing isin? Bapak ibu isin sak kampung kebakaran jenggot. Begitu metu disapa, babal opo gori emplok go wadah trasi jare tubal opo beri beri watangan jamplo isine mbok ero iku anake mbok kok takok aku ora ngerti niki. Sholatullah salamullah ala tongel Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jadi wangsul malih iki zaman akhir masyaallah. Mula putra putri sama doyo hati-hati niki kata predator penjahat-penjahat sek nggih penjahat-penjahat arek nom-noman iki kata Pak terjadi napa tembriku do perzinaan perkosaan di mana-mana nggih merebak di mana-mana orang mung SD tok wabih mulai dari SD sampai perguruan tinggi niki terjadi perkosaan Pak masyaallah. Nah mriki mboten enten nggih. Mriki mboten enten Pak nggih. Alhamdulillah. Nah, niki tugase sapa? Ora tugase alim ulama. Niki tugase wong tuwa loro. Dadi didik anak mulang anak dadi anak sing saleh lan saleha niku tanggung jawab wong tuwa loro. Wa yu'allim magul kitaba idza aqala. Didik anak mulang anak iso maca kitab suci Al-Qur'an. Ayo kanca padha didik putra angguna wentah babakan agama
pangangkaso ora turoko putra putrine ing akhir dewasa anak iku amanah ca ayo ngibadah aja jemu-jemu gandeng-gandeng ilmu ngilangake rasa susah lesu pancen angel masuwe mangsane urip ing donya sepira lawase prayukane ayo didik putrane besok dadi putra kang apik budi pekertine. Yo iki lagune Perahu Layar. Ayo mas, selak wakil mas. Selawatane apal tarayu sampean yo. Kok mbok ulak alik selawatane ngaten iki. Ya wis lumayan. Sing penting sing ngrungokke ra ngerti niki. Ngerti Pak nggih? Iki wong santri kabeh niki. Sing ngrungokke wong santri pinter ngaji kabeh niki. Aja ke dolaran maca selawat. Allahumma. Dadi wasul malih perkawis sing kang dipun ridhoi dening Gotama nggih dalu niki tontonan dikei tuntun tuntunan. Nah, seumpo sampean nanggap dangdut, dangdut niku ya termasuk budaya negara Indonesia. Tentang lagu kematian niku wau, sebujur bangke. Niki nak diartekno, wong mati niku didusi, dikafani, dipendem. Nggih, dungane pripun? Bismillah wa ala millati rasulillah. Bismillah siji wa ala millati rasulillah loro siji tambah loro telu. Telu niki kon nyekeli wong sing urip napa iman ilmu amal. Lah baniku wong mati nak cara Kanjeng Sunan Kalijaga dibuntel ngangge lawon. Lawon niku artine napa Pak? Lawon niku ilangan no barang sing awon termasuk moli molimo. Lah lawone cara Kanjeng Sunan Kalijaga jenenge napa? Mori. Mori niku napa? Perkara limo aja nganti dokeri. Perkara lima niku ajane Kanjeng Nabi Muhammad nggih menika syariat agami Islam. Wasani'atul Islam. Syariat agami Islam. Islam niku artine apa? Selamat. Islam niku gurupe lima. I S L A M. Artine apa? I ingin. S selamat. L laksanakan. A ajaran, M Muhammad ingin selamat laksanakan ajaran Nabi Muhammad. Napa ajaran Kanjeng Nabi Muhammad? Rukun Islam limo engwanane
kang sepisan maca syahadat kalimat loro unene heke siji kang kapeng pendone pun sanat wajib ing limang waktu netepi awet zakat jangkap kapeng tenu kapeng papat poso Ramadan kapeng limo ko tindak haji lamon kuwawi rukun Islam sampurno mori perkara limo ojo nganti doke keri niki ajarane Kanjeng Nabi. Lah baniku wong mati lebono teng pendoso. Pendoso niku artine apa? Wong urip pen kudu iling dateng Gusti Kang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala. Dadi mulai sampean metu saka omah aja lali nyebut asmane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Umayato numpak kendaraan munggah cengklirik aja lali nyebut asmane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim. Sing mlaku tenan pantang kesandung ana watu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Iso tekan mriki alhamdulillah kok ungap-angop karo ngontak ngantuk dungane ngantuk aja lali nyebut asmane Gusti Allah. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Padahal ngaji ngantuk niku sudu rego. An-nadru ila wajil alim khairum min ibadati sanatin. Sampeyan ngaji Bu Pak. Mirsani kiai ning ngrungokno kiai ne alus ora ngantuk iku ganjare luwih bagus tinimbang ibadah setunggal tahun. Iku nak ora ngantuk. Tapi nak ngaji ngantuk ya sudu rego kata kirun gedang lotok mateng sak cengkeh ngaji ngantuk lambene ngewe lu sampean Pak niki. Gedang klothok dipangan ular yen wis ngantuk mangap karo angler kok ngiler niki ya niki. Dadi napa-napa krana Gusti Allah entuk nikmat alhamdulillah entuk musibah inna entuk coba masa ketemu kanca assalamu alaikum bojo ganteng alhamdulillah bojo ireng tunteng alhamdulillah bojo pesek alhamdulillah bojo cendek iki lho nggih wong sing konaah nrimo nggih nrimo ing pandum wong nak nrimo uripe insyaallah nggih dicukupi karo Gusti Allah alhamdulillah bojo kok cendek nak ngepel ora sandodok niki manfaate ngoten. Lah sing pesek, alhamdulillah bojo kok pesek nak ngambung rasa mepet tuh. Lah sing ireng, alhamdulillah bojo kok ireng nak metu bengi rasa klambi padha ireng ora ketok. Iki sing diarani syukur bilisan kanthi ucapan alhamdulillah. Lah baniku wong mati cara Hindu Buddha nggih, cara tradisi Hindu Buddha tapi diartekno kanggo dakwah Kanjeng Sunan Kalijaga. Wong mati disebari nganggo beras. Oh, nak cara wong Islam niki haram. Okay, sebab mubadirno barang. Mriki tasih mboten Pak, wong mati sebari beras. Mboten nggih. Okay. Niki budaya Hindu Buddha. Niku diartekno Kanjeng Sunan Kalijaga. Wong mati delok disebari nganggo beras. Beras niku artine apa? Beras ben iso meber atine kudu duwe ati ingkang waras. Nak pengen diangkat iso mlebu swarga, atine kudu duwe ati sing resik. Innaman antawangga pikal pesalikim sampai ingin ke surga pintu selalu terbuka tak mudah dimiliki hanya seorang suci carilah pintu surga
dengan amal sendiri. Ya Rabbi bil Mustafa balimbang qasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balimbang qasidana. Wa wafir lana Ramadan ya wasi'al karami. Wa wafir lana Ramadan ya wasi'al karami. Illa man kecoba wong atakang suan sopa man omboh ha ingkuti omboh bikal bin klanati salimil kang selamat, salimil kang waras. Sok menungso alis wargo sebab andune ati-ati kang resik, ati-ati kang waras, ati kang selamat lah. Termasuk ati ini resik daluniki nge, sampan do jejer-jejer lunggung glosot ngeten iki tujuannya nopo gulek redani pun Gusti Allah. Kadang nak yamine kudu nonton TV tapi kok gelem ngrungokno pengajian iki lho, nak atine ora resik rasa-rasa nekani pengajian nggih ta mboten kira-kira. Ha ban niku wong mati nggih disebari nganggo beras jaman dhisik, berase dicampur duit tur receh. Receh. Kenapa kok duit receh? Ora sing gede-gede nggih 100.000, 50.000. Nak dicampur duit sing gede iku sing bongkok ora tekan kubur sebab napa do rebutan duit mulo duwite dikeki duit receh. Receh niku artine napa? Digeret, diceh-ceh. Nak di bondo Bandung Mas Pici Seraja Banyu ada ditekem. Yatim piatu nyo, fakir miskin nyo, kanggo pengajian nyo, kanggo organisasi NU nyo. Nyo pinten, Pak? 1000. Pinten nyah nyo. Cara yadun sakyun tangan sing lumo. Niki nak cara tembange judule wong sing lumo niku asmara ndono. Asmara iku seneng, ndono iku weweh, seneng dadi wong weweh. Urip ing donya tan lami ojo demen numpo bondo eleng tembembu rene. Dadi menungso ning donya iku ora suwe, aja do seneng numpuk-numpuk bondo. Mula menungso lahir, Bu. Menungso lahir nalika sampean lairke niku sejabang bayi tangane gegem napa begar. Gegem niki lambang alhaqumut takasur. Menungso lair gegem niki seakan-akan isi dunia niki meh ditumpuk-tumpuk. Nggih, gegem yo gegem, tapi aja lali iling dateng Gusti. Gusti Allah, gegem yo gegem, nyambut gawe yo nyambut gawe, tapi aja lali ngibadahe nyambut gawe kaya-kaya bakal urip selawase. Buru dunya ora ana enteke yen lagi ngibadah, kaya-kaya sira kabeh bakal pecah. Nyambut gawe aja lali ngibadah. Mula menungso lahir niku gegem iki lambang isin donya meh ditekem, meh ditumpuk-tumpuk. Alhaqumut takasur hatta zurtumul makobir, begitu kapundut inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Mula wong mati sama delok Pak, wong mati niku begar napa gegem? Begar niki artinya apa? Bondo sing ditekem nggih, sing ditumpuk-tumpuk, begitu mati begar, ora ana sing digawa. Mula mati niku begar, ora ana mati kok gegem. Kok ana mati gegem modene mlayu. Sebab napa wedi nak dijotosi niki. Lho nggih ta mboten kira-kira. Niki mula menungso niku matine begar wis ora nggo apa-apa. Urip ing donya tan lami aja do seneng numpuk-numpuk bondo eling tembe mburine. Apa tembe mburine? Lamun mati tan kena kacoba amal jariah. Dadi wong mati bondo ditinggal kecuali tangan sing nyah nyoh ya dun sahyun sing diarani ngamal jariah. Mula seneng tuno ma
karang sepadaneng kesang. Sholala Muhammad. Lapan iku wong mati dipayungi. Nak cara mriki payungi mboten, Pak. Artine napa? Iki lambang, nggih. Delok begitu mati, nggih kon payungan dhewe ora iso. Tapi sing mayungi sinten? Tanggane, kancane. Nggih ta mboten? Niki artine napa? Nalika urip ana ing alam donya, dadi wong aja sombong, aja takabur, aja adi gang adi gung adi guna karo tangga rukun, karo kanca rukun. Blepite yang plete ora ketang duduhe. Niki rukun. Begitu mati, sok sing mayungi tanggane niku wau. Mula dadi menungso aja sombong, dadi menungso aja angga bakane temu pangpunda tekan kubur lebono luwang landa duruke pacul terus tidak itu salam tunggu niku wong mati tekan kubur nak cara Kanjeng Sunan niku dipatok. Patok niku ati napa? Wong urip niku dasare papat tok. Nomor siji, lan panjato aja lali di mana saja kita berada iling dateng Gusti Allah. Allah hurufe papat, alif lam lam ha. Saman ngaji ngeten iki ngarep-ngarep syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad hurufe papat, mem ha mem dal. Sampan sholat pasrah karo Gusti Allah yo papat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil al. Sholat kula, ibadah kula, gesang kula, pejah kula, kula pasrah datang kangku wasok papatok papatok. Jadi kulon panjato neng dunia dasare patok ojo lali iling kargo tambo ojo lali ajaran Kanjeng Nabi Muhammad dilakoni niki patok papatok. Nah wong mati tamberiku diuruki ngage pacul. Pacul niku artinya apa Pak? Mer Kanjeng Sunan Kalijogo papat niku ojo nganti ucul dicekeli. Apa perintah Gusti Allah dilakoni ajaran Kanjeng Nabi Muhammad doti tindak no diamal no niki insya Allah selamat. Nah papat kok nganti ucul? Mula garane pacul cara Kanjeng Sunan jenenge duran. Mriki napa, Pak? Duran. Duran niku ate napa? Duran dipaido dening pangeran. Sebab napa? Perintah Gusti ora dilakoni. Ngaku Islam ora gelem sembahyang, nggih, ora gelem poso. Enten mboten ngoten niki kira-kira? Enten nggih? Ah niku berarti orang nglakoni perintah Gusti Allah padahal Kanjeng Nabi dawuh kullu ummati yadkhuluna aljannah. Kabeh umate Kanjeng Nabi sing rawuh niki dijamin mlebu swarga illa man aba kecuali wong sing moh. Ana wong sing moh mlebu swarga dikandani para alim para kiai lho dalane mlebu swarga salat sing sregep ngaji sing ajek ngamal jariah sing tetep karo tangga sing rukun. Nah, kadang enten ngaku Islam kok sembayang ora gelem iki berarti moh mlebu suwargo. Oh niki dadi duran akhire dipaedo dening pangeran tengalam kubur nampa seksane Gusti Allah sambat rombana rinjana minna fa'in unda nafa'il nabonimun Gusti kula kesangaken malih wonten ing alam donya Gusti kula badhe batas salat kula badhe batas poso kula badhe rukun dhateng sanak tangga kadang mbok pilih kula duraka dhateng panjenengan malih Gusti yektos kawula termasuk tiang ingkang dzalime menungso kowe tak dawakno umurmu nganti 70 swidak 80
kowe cedak masjid ora gelem ning masjid. Heeh ta mboten? Heeh, ana pengajian ora gelem nekani pengajian iki dino. Rasakno siksa sing sak lawase was ikhsa'u fiha walatukalimun lusu'o ana ing jurang genine neraka jahanam duran akhire dipaitu dening pangeran dalam kubur nampa siksane Gusti Allah. Ayo Mas, iki lagune siksa kubur Mas. Monggo Mas. Terusin apa? Wong mriku nak cara Kanjeng Sunan Kalijaga, wong mati niku patok siji ditulisi jenenge napa, Pak? Tenger. Nak cara mriki napa, Pak? Tenger nggih. Patok siji tenger, nak patok loro tenger. Dadi wong mati niku tenger-tenger wis ora iso apa-apa, kafa bil mauti wa idzon. Cukup mengingat kematian termasuk pitutur. Wong nak eling pati, insyaallah urip ora sombong, ora takabur, ora adigang adigung adi guna. Mula sebutane nak sing kapundhut para alim, para ulama niku napa? Sedo. Sedo niku artine napa? Siksane wis bakdo. Dadi para alim, para kiai ning donya kaya disiksa, nggih, ngurusi umate mriku mriki, begitu siksane wis bakdo, teng alam akhirat nampa nikmate Gusti Allah. Nak kados kulaan panjang dos mbange sregep ngajeni ajek karo tangga rukun napa mati nikmate wis ganti ning donya rekoso ganti ning alam akhirat nikmat sing kepenak. Nak ngaku Islam ratau sembahyang ratau poso napa sebutane mate nikmate wis entek ning donya dipolpono begitu teng alam akhirat napa siksane Gusti Allah. Sing senange tukang mabuk-mabukan hura-huranan nak kapundhut sapa sebutane nggih mereka bongko mergo diobong neng neraka. Pilih pundi Pak, sedo mati matek napa bongko? Nah, tergantung amal perbuatan. Sallallahu Muhammad. Mula penganten kali ini nak pengen selamat nomor siji tumpeng limang waktu kudu sing
mempeng nomor loro tumpenge dikil lancip jeneng apa bujeng leh nyebut kudu sing kuan ceng nyebut sinten asmanipun Gusti Gusti Allah di mana saja kita berada aja lali nyebut asmane Gusti Allah kanthi maca kalimat thayyibah dangang inlang inallah. Nah ora yo maca kitab suci Al-Qur'an bintangkun wahmanir rahim wasamsi wadhuhaa wal qamari idza talaa wan nahari idza jallaa wan laili idza yaghsaa wan samaa'i wa ma banaa wal ardi wa ma tahaa wa nafsi wa ma sawaa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Sak teruse niki artine apa bujeng leh nyebut kudu sing kenceng. Engkang terakhir nak pengen selamat rumah tanggane nggih menika napa jaman dhisik wadhe berkat digawe saka godhong jenenge takir. Takir niku napa? Takir niku tazkir pepiling lan panjatok kondang atare iling zikir dateng Gusti Allah andam bi zikrillah taupo ma'il nur kunukumb iling-iling sira kabeh lan zikir marang Allah ati-ati kulan panjatoyo bakal dadi tentrem tenang sebab zikir iling dateng Gusti Allah. Monggo Mas, iki lagune njaluk lagu pepiling. Nggih Mas nganten nggih, njaluk lagu pepiling nggih, minta lagu pepiling nggih. Mantuk ngoten, mantuk nggih, pepiling. Nggih. Luwes sampurna yen berjamaah.
salam Assalamualaikum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula kinten wektalipun sampun dalu, sing penting krepek gedhang, krepek telo, sedhedhang dibagi rata. Monggo donga dinunga. Napa kang dados hajatipun Bapak Wagimin nggih dalah ibu anggenipun anekaken putra-putranipun dadosa rumah tangga kang bahagia penuh cinta dan kasih sayang ayyakuna auladuku waladan salihan. Penganten kalih mugi-mugi anggadai keturunan momongan otai anak engkang soleh lan solehah amin Allahumma amin saking kula mboten kathah engkang kula aturaken darukopat lais santen pinten-pinten lepat kula nyuwun pangapunten engkang terakhir monggo ndonga nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi wonten ing pahagian wonten ing wali tasyakuran wali matul urus menika dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala sehingga napa hajatipun tansah dipun kabulaken bi barokati Syiril Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan naimin. Assalatu wassalamu alaika ya Sayyidi Rasulullah, ya Habibullah, ya Nabi Allah, khud biyati kullat hilati adrikni, ya mufarriju farij anna, ya ghiyasal mustaghisina, ya ghiyasal mustaghisina, aghisna, aghisna, ya Rahman, ya Rahman, irhamna, ya Rahman, Allahumma salimna, wa salim dinana, wa salim kulubana, wa salim amwalana, wa salim a'malana min afati dunya dabil akhirah. Allahumma alif baina umma kama alif tabaina atama wa hawa wa kama alif tabaina yusuf wa zulaiha wa kama alif tabaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ummahal mu'minin. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama ya rabbi bil mustafa bali maqasidana waghfir lana ma madha ya wasil karamin jami al hajati ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa dakhina jannata wal barar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatihah. Alhamdulillah. Makaten kang kula aturaken kirang langkung nyuwun pamuntun sikum manasi bitakwa Allah billahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.